keluarga ku ning Karang Sembung ini kayak keluarga manuk. Lunga teka 25 orang tiap hari. Secara perhitungan ilmu mati-matian, matematika mati-matian, itu tidak akan bisa mampu mengopeni orang 25. Tetapi teka-teki Allah itu lebih hebat. Nyatanya tura. Ngerti? Ya. Bagus. Sing tadi susah rasane ngatiku hana kulub. Bapak piang bendaramu kulub. Ingsun mikiraken marang suasana negara Purwamadendak. Ingsun mikiraken suasana negara Purwamadendak. Pak. Ah. Jare kula ta sampeyan ora usah mikiraken wong-wong ning dhuwur kana wis ben. Yang penting kita sebagai penduduk di wilayah yang paling bawah. Orang susah. Biarin negara begini. Itu urusan orang-orang yang di atas negara Purwamadenda sana. Sing penting Karang Sembung kene duku sembung. Yalah kamu ngeli. Sebabnya para wong sugih, para ahnia, dermawan terhadap para fakir miskin. Apabila orang yang sudah punya harta dan hartanya tidak dicuci dengan memberikan kepada fakir miskin, harta itu akan menjadi penyakit di kelak kemudian hari. Bener sendeng mbo. Sampean dhewe kok libur kan ruwatan be nyong adine ora dipecing-pecing acan. Ra susah mecing te. Patire padha melu maring Pekan Baru ya yang ditinggal. Duite oh. Itu kan baru pertama kali. Nanti kan udah kedua kali. Boten wonten gunane, Pak. Sing teng mriki mawon boten ngurusi teng mriki, napa malih sing teng mriki boten usah ngurusi teng mriki. Ajarane sapa kon? Ajarane sapa sih, Pak? Eling kiye dina puasa. Hei wong-wong kang duweni iman, puasa sira kabeh kaya wong-wong sing wis didhawuhken Allah, wong-wong kang sadurunge sira. Berarti antarane inyong, antarane kon, antarane slenteng, antarane dalang entus. Antarane para penonton. Kameramen, penonton Indosiar semua. Itu ditugaskan karo Allah Azza wa Jalla kanggo gawe nahan, kanggo gawe puasa kaya wong-wong kang sadurunge awake dhewe. Kanggo apa sasarane puasa? La'alakum tata'un. Ngelekok temen. Mantune kiai dilawan. Sing bodho kiai ne. Luru mantu bajingan. Bajingan nang bajinge bareng karo kono. Nyopet bareng nang terminal ana apa ora padha bareng. Menata. Yang mari kakang enyong lucu nemen. Men tau dihukum 3 bulan. Perkara ini nemu tambang wedhus sing ngintil. Kon anger ngomong aja sing nyata. Jangan isin-isin naon. Keprimen? Puasa keprimen? Ada duga loh. Nahan hawa nafsu. Puasa kok nahan hawa nafsu. Nahan hawa nafsu saja ngerawan, ngerbegi ya ora apa-apa bebas oh. Keribut. Hawa nafsu, hawa nafsu. Nyong ta.
eran maring anu maring kakange nyongkeh ngono to yen lho kan ana wong pan buka kae asyhadu la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzu bika minanar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa wa'fu 'anna ya karim tung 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 Allah Akbar Allah Akbar bukan sing dicukut dingin banyu mulanya bukannya ambung bojone nguk ayo ngeras rangka nah bojoro ayo rakanya bojone nyong petingannya akeh petingannya apa cungur pesek cungur pesek malah dawa umure goblok pisane dawa umure pisane dawa umure metune ambekan irit slintir slintir dimen dimen irit manar golongane siji golongane gure sombeng kene tar karo nyong sentimen kabeh tergantung sirane, tergantung sirane. Siapa mikir sih ngomong sih? Panoto, Panoto, RW ne. RW, RW. RW ora tegas. Manong temenan orang nanti digerebek. Jauh sih temenan, sih temenan Rika yang arwani. Pan menang bayasok. Cangkem dijaga, cangkem dijaga. Cangkem dijaga bulan puasa jaga cangkem jaga mata jaga kuping jaga perasaan wong puasa kok ngomong muni asu ora kena puasa ora kena ngomong muni asu ora kena ngomong celeng ora kena ngomong bajingan ngerti kurang ajar ya nggih pun apa sababe kenang apa negara dadine kaya kiye sirang arti pak ora usah di rewangi mriyang-mriyang udah biarin aja deh nyong wis padha ngerti kabeh nyuwingane lagi pemilihan umum ya wis ngomong karo wong-wong kene masane carita wiwit ini paksa anak wong Pekanbaru, wong Kalimantan, wong Rio. Pan pada milih. Milih apa? Milih wong kon ngurus demokrasi. Sing dadine keprimen? Iya, isine wong frustasi tok kesliru. Kongkon ngurus ekonomi malah noblos partai nemen-nemen. Kesalahan. Sing tak milih jebulane dudu wong sing ngurus ekonomi. Jebulane bangsa yang maling-maling karo bajingan sing ora konangan sehingga anak bocoran yang kono ditambal bocor maning ditambal bocor maning ditambal bocor maning tapi negara kan sudah berusaha untuk menutup bocoran itu dengan utang IMF ora bakal ngerampungna masalah kan di negara kita itu yang penting bukan berapa banyak uangnya tetapi bagaimana mentalitas pejabatnya itu dulu ditumplek angin di duitnya mardiah diusung menek hartanya korun ditumplek dengan negara Republik Purwamadenda tapi wong mental pejabatnya mental-mental bajingan KB ya terus hilang oh duit utangan negara kok gawe pesta pora duit sing jatahe kok tuku sepatu kok tuku watu kok tuku sepatu duit sing jatahe kok gawe sekolahan kok tuku pasir kok plesir duit sing donge dipake kena jebulane dislempet duit sing kok tuku pupuk jebulane kok dilembuk wah
puasa. Loh, justru di dalam bidang puasa ini kita harus belak-belakan. Di dalam puasa dan hikmah kesucian ini, Allah menghendaki kita tawadu, kita yang tidak pernah lapar, haus dan dahaga, kita yang tidak pernah merasakan bagaimana nasibnya orang makin miskin. Sengaja kita berngelih-ngelih ria. Kok supaya apa, Kang? Supaya utaknya mikir, Kang. Puasa mengolie ngelih karo ngorong tok sing gua apa? Bubar puasa kelakuan si ajek. Enggak kaji ya. Kaji tomat. Pan mangkat tobat barang balik kumat. Bayang traweh ya, wiridane wal-wal kedual. Ora watu ora bantal. Ora ule ora kadal. Ora watu ora aspal kena diuntal ya jarene halal. Hikmah puasa kowe akan tercemir kepada orangnya. Tercermin kepada orangnya. Mengko anggar sawise puasa kelakuane wonge pimen. Aja proyek puasa, traweh bersama, traweh keliling. Ora biasa sembahyang ya. Sujud ya kejerungjung ngono. Enggak bisa. Allah kok dibonceng enggak bisa. Sembahyang kok instan enggak bisa. Hati nurani, Kang. Kasihan deh lu. Jangan bersedih hati, adikku. Aku juga sama merasakan apa yang seperti kau rasakan. Cangkem memang bu jengkol kas buka urung sikatan aja perak-perak. Dimain. Yang maring warung ana tulisan ikan baung nang Kabupaten Kerinci. Lah mesti iwak asu ya mesti ge. Jebulane baung, jebulane iwak ya. Beda-beda ya, Ding. Kon meneng bae teng, ya menan urusan sing serius. Lah wis kono ngomong dewek yo lagi ngomong cangkem-cangkem nyong dewek kok. Iya, tapi kan cangkeme dalange mung siji. Ngomong nak iya, ngomong nyong. Repot dong entus, repot. Jadi lu diem dulu, ye. Sok ngomong ana. Iya. Jadi pripun pripun kan. Matane kotok. Nangger buka bae telung piring mulane pan trawe ya terus kepesing. Negara kehilangan jati diri, negara kehilangan apa-apa sebab apa? Akeh kang dumadi mergane wong sing lara ning ora rumangsa larane. Wong duwe penyakit nanging ora rumangsa duwe penyakit. Pating glembor kabeh bahwa negara kita sehat, perekonomian kita sehat, hukum kita sehat, politik kita sehat, tapi nyatane jeroane kropos wis stadium telu arang-arang bisa ditambani. Bebasan kalamun penyakit lepra kudu diamputasi, tapi wong-wong sing nang jero kabeh ora rumangsa yen dodoki marang negara sing lagi kena penyakit. Sehingga yen anak usul dikongkon nambani, luwih-luwih yen usul mau partene sejen ora bakal ditambah. Ngerti? Krisis multinasionalisme sing anak mung kepentingan kelompok, nganti bendera partai meletuk kayak jamur ning mangsa rendeng, tapi bendera kita sang gula kelapa merah putih sama sekali ora tahu direwes, ora tahu diurus. Masya Allah, wong lara ora rumangsa larane. Sing nomor lorone wong ngelih atau orang lapar, tapi ora rumangsa yen awake dheweke ngelih. Ora rumangsa.
Tak rewangi itu ini tak. Penyakit ABC ini tuh TBC kok ABC. Dia penyakit sama asma. Asma ulusna. Sakit. Lara. Tapi ora gelem diwenehi tambah. Anggep ora lara. Ngelih api ora rumangsa ngelih sehingga kalamun ana wong liya nyuguhaken panganan kang margi apa bae ditolak. Apa maning ora pada, apa maning ora sa grup, ora sa golongan, ora metu saka sa fraksi. Iye. Sing nomor telune wong bodoh tapi ora rumangsa bodone. Elaelo sawo dipangan uler, wong bodoh ngaku pinter. Mata di sisa apa? Cecep raine tuli karo wong tua pateni sisa. Shock pateni shock. Shock pateni. Durung-durung katik dayane wong tua ya. Ping pira bae kon repotaken aku tapi kapan aku repotaken kon? Kon adan bae ora gelem. Adan ngawa kaset. Magrib subuh. Tuli raimune aja kebangetan tuli anger adan pan magrib ya dipilih yo. Aja kadir adan nganggo kaya basa arep Allah. Akbar. Burine ana jane asolatu khairu mainan nom subuh goblok. Pateni sih, pateni kono sing dipateni. Tipe sing dipateni. Iya ya, Pak ya. Sama ratuane lumpit. Wong bodoh ngaku pinter. Iya. Tapi kalau muntah wong-wonge kang dadi wakil-wakil sing lungguh sing jagong aning kursi dewan perwakilan wayang golek padang rasa pada melu buka ibarate wong bangunan omah sing temboke jebol awange prodol gendenge pada ambrol ceku umpamane anak tukang kayu sing lagi masang lawang kudu dibongkar temboke mergane keciuten ya mbok ngrasaha mbok ikhlas tukang batu nembongkar tembok demi keutuhan rumah kita yang perlu kita bangun demi keutuhan negara sing repan butuh penyembuhan tapi ora negara purwama denda bebasane kaya kerma-kermi kerma kuwi godhong kermi dipang uler. Kaya kodong dipangan ular saya suwe saya kropos entek lupit. Saya suwe saya kropos saya kropos. Mulane sengaja aku suwe ora panteka maring negara Purwamadenda saturunge para wakil-wakilku para rakyat-rakyat sing padha ngarep-arep maring cecadangan lan ngarep-ngarep maring keganjaran temete sing pun saka priagung saka satria Purwamadenda ora bakal aku soan. Pak cakaya kowe opo sampean mangan gaji buta rane ora peduli gaji ora tak cukup. Raya kan diraya. Bukan haknya. Jangan mengambil selain haknya. Tidak uang saja, termasuk perempuan juga begitu. Ngambung tau. Ngambung itu yang diperbolehkan oleh agama apabila batas antara yang diambung dengan yang ngambung ada batas kaca setebal 1 cm. Itu baru dikatakan sah. Atau ditutupi karung goni. Sika. Nggih.
Mulanya aku tak ngaso dingin. Awakku ora kepenak. Mau bengi aku ngimpi kuluk. Mau bengi aku ngimpi kelurahan Karang Sembung kunggahan banyu. Ilanging banyu Ananaga. Pitung kluku ngelibet marang Ciwanggaku. Ngimpi. Ana banyu ana ula. Ya 08 oh. Tunggak rahim itu. Tamat-tamang kriminal ya gue ya yang. Maaf lu kange. Serendeng sing penting gue mung suarane tok. Tapi ora bakal pasang-pasang kaya gue. Sebab kaya tutup panganane wong kawake dewek. Kaya panganane para pemimpi-pemimpi. Gue tuku nomor maning anah ngom badok belangka. Ya. Aku tak ngaso aja pati-pati waning gugah karawaku sadurunge aku tangi dewek. Saka Gusti kaya-kaya wis ora sabar ngenteni tumete sing mbun saka langit alat ria batur kuneng kanthi kang carita kelurahan Karang Sembung sawetara ditutup amarga lurah merbot lagi nandang gerah sini keganti. Ora kaya utusan saka negara Purwa Madenda. Senapati Jaya Panduga ingkang nalika semanten negara Purwa Madenda kelangan pusaka agung kang aran Mustika Merah Delima. Kamangka sing tunggu gedong jimat para nanalia lurah merbon. Tinuduh hasil sidang sawetara ora bakal mungkin dicolong kelawang wong liya kajaba kelawan para penjagane. Kotra ngempalaken para wadya bala mekar. Payunge kaya jamur barat nyerongap, bedile kaya jati ngarang. Lir pendah madan ucul tandrene. Sedang non Bader. Wong Karang Sembung. Rame-rame apa ya?
Anak apa? Anak tamu. RW, RW ne? Eh kowe randane randa iki, anak apa? Wonten tamu. Anak tamu? Nggih. Tamu sing ndi? Sing Purwamadenda. Sing ndi? Purwamadenda. Eh? Purwamadenda. Kepriman? Di jampeng temen. Oh, kuping sing kene iki. Ndi sing ndi? Tamu saking Purwamadenda. No, omong sing mau ana tamu sing Cengkareng kono ndele yo. Ana apa ki ya? Masyaallah, Di. Sendeng nyon. Ana tamu. Temon yo, Kang. Tapi kayong impene Kakang merbot kayong pen nemai menonton. Taman banyu budak ilangin banyu anak ula pitung bongkoteng glugu ya senajan impen ke kembangnya wong turu ya tapi nyatanya Allah subhanahu wa ta'ala memberi kelebihan kepada Nabi Yusuf alaihi salam tentang tabir mimpi tak pabek lah tanggung jawab tulik kakang nyongkan meriang bae kan modar modara ayo dah nyusah-nyusah mumet dong yang panti koperna di luruh na obat sakit kepala penyakitnya pindah yang boyok dong yang luruh obat boyok pindah maning lah yang weteng yang ngangil temen punya kata rombongan pol-pol yang pol tak kerok anggot duit 500 sewu dan waras pok pak pang pang pok ora rundak ora bisane ora rundak sih ya ora duwe ati rundak ora duwe ati ora apa iki panana tamu kayange tamune kaya ora dan sembarangan nang tamu ditene be kaya ngapa dandang lemah be apa geprake alu-alu ora nyilip be karibut bareng sampean wedi ana nyong be karibut sik kang sampean kang iya wis ati wong pecingan temen sampean dengan kesaktian karo Allah selamat dari wayang golek yang orang tahu makan sege golek yang makan sege dalangnya pun makan apa enteng tenang kan pokoknya sampean karo nyongnya kakak seperguruan ya, harus rukun pedot gulun yang gajah ajak kusi pedot gulun yang seluruhan betul ya benar kiwil Sapa sira? Sapa sira? Sapa sira? Sira sapa sih? Kon ditakoni, sapa rane kon? Lah menene sira sih. Sapa kon? Kula napa? Iya. Kula lupit, lupit. Nggih. Jeneng burine. Amin Rais. Bukan Amin Rais ketua partai Srengenge, tapi Amin Rais Bandung, temannya Asep Sunandar. Oh. Kalau di sini ya temannya Dalang Wawan Ajen. Sinten sampean? Senapati Jaya Panduga. Diutus kelawan Sang Prabu Purwakusuma. Oh, calik hela. Duduk dulu, ya. Di, singarane lurah merbot. Sabek sakit. Sakit. Gih. Wis kena digawe-gawe. Para prajurit. Nah. Belebu. Di jauhan ku dirina
Waalaikumsalam. Duduk nih. Maji. Sebab yakin balu karena bebelum pasti tuniba. Mau lepas sedang lupa. Mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Silakan duduk. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, Jagong. Terima kasih. Assalamualaikum.